Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di keluarga Jakina, aku Kicok. Isu rong ngonten iki pengin ngonten karo wong-wong sekitar lagi cik sepi lagi maghrib. Weh, Mas Topa nggih kopi Mas Topa. Iki Mas Zaki. Nggih kopi. Dek, mengke bukus ngonten tapi dolar kuning bolo. Ini apa? Ini anu to. Pelanggaran. Iya. Tapi gak popo. Jeneng-jenenge wong tuwa yo terah ngono iso rek. Diwacani ae. Jeneng iki rawan ngonten di apa jeneng di hari Idul Adha pas korban ini iki. Rawan artinya apa angel? Ora rawan pelanggaran. Oh. Oh, soalnya aku tahun ini yo ngonten. Terus siap pelanggaran. Penyembelian sapi karo wedhus kuwi. Oh, karena ini darah, kalau darah kira oleh mlebu. Oh. Flop. Darah karo le ngewel apa wae sing daging-daging abang-abang kira oleh. Oleh. Sing cek darah ngene ya. Sing cek darah. Dadi ne tak edit ne. Videoku tak edit dong kan durasi 28 menit. Oh. Tak edit tak potong-potong tak buat tinggal 21 menit. Tapi alhamdulillah lolos ya. Alhamdulillah lolos. Lolos. Orang yang dolar kuning dolar apa? Mana itu dolar apa nih? Dolar apa? Pokoknya ini kan hapus ini. Oh. Yo es, kui. Jadi ini alhamdulillah bisa tekan saya ini sih. Si aman. Si aman. Aman. Kui. Ki malam. Hari itu lah. Ha. Hari ini. Ini kami tahu malam Jumat nih berarti ya? Iya. Malam Jumat. Iya lah, gue tangan aku lor. Dari kopi. Ini kopi. Membuatkan kopi diri sendiri dan juga Pak Pil. Taruh Pak. Agung. Pak Agung gitu. Ini kopi nih. Zaki kapan mangkat ya? Mangkat apa? Sekolah toh. Sekolah di Gudi Umum nih Mas. Gudi Umum nih. Gudi Umum nih. NTS ke santai, SMP siji, SMP loro ki ribet. Saiki wis do mangkat. Wis sudah mangkat. Ribet. Iya. Lah SMP siji, SMP loro kan daftar ulang, aku kan santai wis gak neh. Oh. Wis gak nunggu masuk tok. Gak bayar ya. Wis gak bayar neh. Ani ya penak MTS sing ngono iki. Pengen mlebu pensitas padahal gak mlebu neh. Wis umap lor. Cuma kayak dikasihkan ke orangnya. Pak Agungnya di anu no. Itu kan Pak Agung. Pak Mani berah. Mani. Tak kayak nong nih Pak. Ini nih Pak Agung sewengi ya. Sewengi. Malam mana kono? Aku sapi tak pakan gatelan di. Apa? Sapi nih tak pakan suka topoi gajian bubu. Oh yang gatelan. Orang kulino demok suket soalnya bisu ayo krimet rasane kan gimana aku jenis kolonjono kolonjono iya suket kolonjono nek tapi... gajan sing di pinggul lak setengah meter Allah. Gajan yo di sama wacara kuma lain ladang lain belalang ladang lain belalang nah lagi di karang kopi. Wah gak sibuk iki. Aku kira kopi. Gak apa-apa. Piye? Ki kopine iki. Ya. Suwun Mas ya tidak ana kopi. Nah, iki. Ki Mas Barok. Piye to? Kacane udah metu kok PS-an dhewe iki lho. PS-an ae. Awak dhewe iso ketinggalan iki piye? Ketinggalan renang ya. Ketinggalan renang lho. Keturon awak dhewe. Lah dhewe keturon. Iya, ditinggal. Iso. Kok ditinggal. Keton wae turu. Keton aku piup yo. Iya, piye. Kak, enak gelar kuning kok enak PS iki. Gak lho. Mau kena dolar kuning? Kena. Gara-gara apa? Yo, bu ibu ku. Tapi gak apa diwajari karena orang tua bolo. Sing tuwa es ngono kuwi ta. Segene. Apa kene? Yo ngono kae.
Nek sebune kan wis ngamuk iku. Ning ra usah ditindak diwajari ae. Ki kondisine lagi ki lho. Lon. Pisuh. Berantakan iki lho. Kamarku berantakan. Lho yo, ki gombal putih. Lagi lah. Oh, aku ambil Mas Nopek. Nah. Pokoknya berantakan kabeh. Sumpah gue ngerok berantakan. Sumpah aku. Masuk sumpah kok. Tapi saya seneng yang ini. Seneng ya? Seneng. Lek, aku nak koncoy. Lek, di Jakarta gak ada? Apa? Lek, ini di Jakarta gak ada koncoy? Gak ada. Dan ini kan seneng aku. Yang di sing desa luar lah. Kayak Surabaya dia lah. Lek, konco blas. Ngandang ya sini. Iya sih, sadino ya gak ada konco. Lek, siswi ya ada. Eh mami. Isi ame iki wawancara sik iki. Demi. Kangge silbab. Lho, gak sadi baban. Sadi baban andu wis tok. Iye tok. Aku kok pengen lho, geng sete ke. Asli ke. Sete. Yo, palsu takokno subscribermu headset rego 20.000 palsu ora. Lho. 50.000 palsu palsu headset bluetooth 50.000 lur ana lampune palsu ora palsu headset apa jenenge gampang rusak iku engko headset apa jenenge headset bu headset apa jenenge ana merek e no merek apa lho gua tak dudui gak jaman modern iki jaman kuno iki gak ngerti headset ngono iki sapa awakmu yo awakmu to kok iso yo rut to bisa gak ada headset piye bu lu yuk satu sewu percaya lek satu second satu second lu satu sewu ono sing satu second iya lah secondnya duit sopo aku ki lagi belajar menabung bolo tapi tak tercapai menabung apa nabung duit tapi gak tercapai kok gampang aku gampang tak min ya duit oke ngono lho. Iku sangoni porane. Lho jelasnya sangoni kabolo. Ini kan sangoni Surabaya. Ugung. Urung. Tuh. Piso biyur ngene kamerane. Iya, nang njaba ae wadang. Ya bue. Piyo. Duh, gak kok ngilang. Mi, jangan ten piye to? Piso. Udulan pedang apa ya, Pak? Iya. Wah, lu nih. Mas makan ku, Pak. Yoga, Ami. Aman, aman. Aman, pilihan, Pak. Mas makan, Pak. Jok yak-yak, lo. Jok yak-yak, pilak, ibu. Ini kena. Apa, ya? Pilak, Pak. Momen, ya. Momen yo. Yo nek ilang. Bayu nek gak kata polisi. Pada dasarnya yo. Kurang ngerti ya. Cuma tipu-tipu gak ora dolan. Nek mesti metokno duit mamane. Tak duit. Iya dong paling jajan yo jajan yo anu. Oh. Mukmen iki mun kuwi. Mukmen. Kok iki videone lagi sepi bolo. Engko ya rame jam pe magrib ya. Lagi magrib pitik diproses rame ne. Termasuk terkenal timbul ini, Pak. Wah, sepi. Cuy menami. Iyo, nah si berapa ni lo? Takkan takon, sampai sih takon. Aku ke isat takon aku. Aku pengen ngomong apa lagi piala siapa lagi? Piala dunia ni. Aku es ingin tahu ni. Iya to. Juara hemat. Kau nak apa lagi? Ini tutup pelu. Rak tutup pekui. Kita nyanyi lah.
iki sepatu sapa? Apik wi. Wes mari, ayo sak. Lho, piye to? Apa sih Zaki? Di video. Di video kok Pak aku ngambek Mas. Ambek Mas apa iku lho? Wes nek 10 menit tes gak. Harus tutup ya. Wes, mari. Yo sak meneh videone aja lali like warga Jaki dukung terus warga Jaki pokoke support terus warga Jaki tunggu video selanjutnya. Yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekno